Mahardika ing tias ing kamardikan. Rahayu Rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol. Kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati Bumi Minatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Cunduk kalian pamundutan keparenga ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos ingkang mawi ira-iraan. Joko Tingkir Ngratu. Dalang sarta pendhapuk katindahaken Raka Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindahaken Dimas Eko Pranoto. Pangeprak katindahaken Bapak Suhardi. Wondene Pranoto Pakliran. Dipun tindahaken Dimas Suyono sak kanca. Tata dekorasi dipun tindahaken Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu anak Mas Sunardi. Teknis tata lampu katindahaken Dimas Budiono Batak. Lighting katindahaken Dimas Ladu Aldiansah. Wondene Pangrengga Busana. Dipun tindahaken Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari dipun tindahaken Dimas Ari Semprul. Raka Mas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio. Ingkang dipun pangersani Raka Mas Gentong Kawa. Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan gambaraken wonten ing Padepokan Mejagung. Resi Walang Sungsang ing dalu menika dipun paragani Bapak Begek Ari Warsito. Joko Warono katindahaken Dimas Eko Pranoto. Condrowati kaparagani Mas Diah Maharani. Wondene Condro Sari katindahaken Mas Tata Wulandari. Wonten ing Kadipaten Penarukan Adipati Tunggul Wulung dipun paragani Raka Mas Dedek Wibisana. Wondene para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing Kasultanan Bintoro Demak. Sultan Trenggono ing dalu menika dipun paragani Raka Mas Aji Saka. Patih Wonosalam katindahaken Dimas Andik Sutrisno. Temenggung Prabu Semeng kaparagani Dimas Sabar Sugianto. Sunan Kalijaga dipun paragani Raka Mas Anom Suharyanto. Wondene Sunan Kudus katindahaken Raka Mas Yusuf Sutrisno.
Salajengipun nggambaraken wonten ing Panti Jepara. Sunan hadirin ing dalu menika katindakaken Adimas Abi Rojali. Ratu Kalinyamat katindakaken Nimas Menik Widyawati. Ratu Semenanjung dipun paragani Mbak Ayu Sri Poncowati. Karebet Joko Tingkir ing dalu menika katindakaken Adimas Bagong Sutrisno. Wonten penangsang kaparagani Roko Mas Andi Prastyo. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami. Katindakaken trio pelawak Wahyu Manggala. Sak sendur Adimas Rokim sarta Bapak Mogol. Mban katindakaken Siciu Arum Somplak. Kabiyantu Sisowak Indah Kalola. Mekaten kula wau para kadang budaya Sutrisno. Menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Ita sagutrah kulawarga ageng Wahyu Manggala namung ngaturi sugeng lenggah. Sarta sugeng amriksaning ngantos titi purnaning pagelaran. Dun dun.
sombong lan seneng atiku. Sakwise kowe ngadani oleh Bilaraga guna kasantikan. Siji wae ora ana sing tumangsuh. Sawangen nalika aji kerap ngampar kok tamake ana ing wit-witan kae. Saknalika ajur mumur pindho sak walang-walang. Nalika kowe gelap sayuta sing kok tamake ana wit-witan kae bisa kobar. Iki wujude wit-witan kang gedhe upama kenek jamake manungsa lumrah mesti wae lebur kang tanpa sisuk. Malah Kakang Joko Warono, sampean ki aja kebangetan anggone ngalembono aku lan sedulurku. Aku ki tenane ora iso ngomong kok, Kakang. Aku iki isih kepengin sinau ngan sinau. Aku kepengin wasis lan pinter kaya sampeyan kok, Kakang. Ya kaya ngene iki, ucapmu sing pungkasan sing tak antu-antu. Mergo aku ora pengin lamun to kowe bisa nanging sak temah kowe jumawa. Sak temah kowe songar lamun to kowe pinter. Mergo apa? Piye, Kakang? Jeneng manungsa urip iki mesti duweni daya pengapesan. Kaya ana tetembungan. Wetan kae adoh jangkane, nanging sak adoh-adoh wetan isih ana sing ngadi meneh. Langit kae dhuwur disawang mata, nanging sak dhuwure langit kae isih ana langit meneh. Tan bedane manungsa, sak jaduk-jaduke manungsa, sak sekti-sektine manungsa. Mengko kae isih ana sing jaduki, isih ana sing luwih sekti meneh. Kuwi bener, Kakang. Nanging kuwi lak ya mergo sampean. Yen ora ana sampean aku ora bakal bisa kaya ngono. Pancen iki wis dadi tanggung jawabku jare. Mergo siswa ana ing Mejagung kang dipitoyo kelawan Bapa Resi Welang Sungsang. Ora ana liya mung aku. Namung to kowe lan kuwi. Saben dina ulah gegladen yen isih ana tumpang suwe sing nampa duka saka ngersane Bapa Resi Welang Sungsang. Iki ora kowe, nanging aku sing diwenehi bobot tanggung jawab kaya ngene iki. Mula sawi wedi Piye, tak Kakang? jaluk lawan kowe sak karone. Aja nduweni rasa rumangsa luwih bisa. Aja nduweni rasa rumangsa kowe luwih pinter lan bener. Mergo kabeh mau ora ana gunane. Kabeh ilmumu lamun to ora kok landhesi kelawan ati kang wening, kelawan ati sing suci. Nanging Kakang Joko Warono, Iya. senajan to aku duweni aji Jaya Kawijayan kaya ngono, Ngene. nanging rasane atiku iki durung marep kok, Kakang. Durung marep, Kowe Kakang. duweni aji Jaya Kawijayan kaya ngene iki isih kurang marem. Iso. Kowe ya kurang marem. Kurang marep, Aku Kakang. kepengin. Banjur jalukmu kepiye? Aku kepengin sampean ki wenehi aji Jaya Kawijayan aku meneh. Aji Jaya Kawijayane sampean nunturke karo aku, Kakang. Bener, Kakang. Supaya ing besuke, senajan to aku wanita, aku bisa jaduk, aku bisa wasis kaya sampean. Kaya Kakang. ngono. Bener, Kakang. Yen bisa sing luwih saka kuwi ya, Kakang. Iya. Aku ora bakal kabutan. Lamun to kowe njaluk dilunturi aji Jaya Kawijayan guna kasantikan. Nanging liya dina, mergo apa? Tak kira aji Jaya Kawijayanmu iki wis cukup. Lamun to ana pawongan saya-saya wong lanang sing bakal ridu kelawan kowe, sing bakal ganggu kelawan kowe. Mengkone bakal kewirangan yen to ngerti tandangmu sing kaya ngene iki. Wis sampean janji aja ngapusi aku. Wiwit kapan aku tau goroh kelawan kowe? Saben-saben kowe njaluk apa wae. Bebasan kabisanku bakal tak wenehke kowe. Mula saka kuwi, tandurana rasa sabar sadurunge atimu. Mergo ana tetembungan kae. Sabar lan ikhlas. Iki pindhane kaya dene samudra. Senajan to kajokan saka pira-pira kali. Banyu lan sarah kae bakal momot lan kamot. Mula saka kuwi aja nganti cilik ati. Besok yen ana kalodhangan, kowe lan kowe bakal tak ulek aji Jaya Kawijayan sing luwih saka iki meneh. Ngono ya, Kakang. Bener ya, Kakang. Ini kapan wae sampean ki gelem menehi mulang aku sing kaya ngono. Iya. Napa ketoke kok rasa pitaken sak jroning atimu, Jan? Ini lho, Kakang. Iya. Aku iki bingung karo sampeyan. Kok kowe ngandhake lamun to kowe bingung lawan aku? Apa ana sing kleru? Apa ana sing luput? Ora kaya Ora kaya ada sabene lho, Kakang. sawang, anggone nganggo sandangan ya sarwa gumebyang.
Tatone lah ya. Guyang-guyu. Pacakane yo bagus kaya ngene. Yo mesame Aku ora bisa nyelaki rasa batinku. Tenane udakara 3 dina aku ngempet perkara iki. Karo karo apa? Iki tenane sambung karo kapribadenku jane. Wis to Coba sampean iki dimawas, bloko wae. digagas, disawang kanthi permati. Upama umur aku wis ndungkap dewasa. Pancen bener. Lamun tok aku mengku salah wijine wong wadon. Tak pundhut pinangka dadi sisianku, tak jak urip selawase urip. Iki kira-kira wis patut apa? Nah iya ta bener. Apa? Tenane sampean iki dina wis duweni patikan bocah wadon sing bisa nuju prana sakjroning atimu. Tanggap ing sasmita. Bener kok Kakak Kewarono. Mergo aku iki lak wis mbok anggap sedulurmu dhewe. Iya. Upama to sampean iki kepengin ndek bojo, kepengin omah-omah. Mbok yo sampean iki bloko karo aku, bocah wadon ngendi sing mbok senengi, omahe ngendi lak yo ngono to Kakak. Aku kepengin ngerti lho, Kak. Ayo Dadi ayo kowe ngerti ngerti. to, Di. Kowe mbok ngerti. Iso. Aku sih wedi lamun tuh aku kondo bloko jumbuh marang isen-isen ning atiku. Ngopo dadak Lah ngopo kok Mergo dadak aku iki kuwatir. sampean to, Kakak? Lamun tuh aku mengko nembung kelawan wong wadon kuwi, yen ditampa bahagia mulya sakjroning atiku nanging lamun tuh ora ditampa, apa mengkone ora bakal gawe gelo lan kuciwane atiku. Kakak Joko Warono. Yo. Sampeyan iki lho Kakak, aja cilik ati sing kaya ngono. Lan meneh iki aku ndene kapitayan. Kalamun sampeyan gelem nembung karo bocah wadon kuwi, tantu panglamare sampeyan ditampa kok. Apa Kakak. kaya ngono, Di? Iso. Apa Mergo ngono? sampeyan iki bagus. Bener kan, Dhuwur gagal ayo ki yo. Matur nuwun. Wadon ngendi sing mau karo sampeyan? Senajan ngomong sak klemah tembungmu nanging kabeh mau gawe mongkok ing atiku. Yo, aku bakal kondo bloko kelawan kowe sak karone. Kondo karo aku. Karepku wong wadon sing tak tresnani. Karepku pengen tak jak urip bebarengan kang sesifat jejodohan. Kowe pengen ngerti sak tenane sapa? Iso kok sapa? Tenane ora liya kowe dhewe. Kowe mau kondo. Lamun tok kondo bloko. Jumbuh marang isen-isene atiku, sapa wanita sing mbok tresnani, Kakang? Aku pengen ngerti lho. Sakjroning aku bloko wis semene njolo. Ana apa? Lah sampean iki lak ya isih waras to, Kakak? Isih jangkep pamikirku. Lah iso sampean ning kene kan lak ya ora edan. Aku isih eling. Lah kok dadak sampean iki tresno karo aku lan kadang kuwi kita monggo, Kakak. Iya. Aku lan sampean iki lak ya wis suwe anggone mergo ono ing panjenengan ojo arep. Apa ya sampean iki ora eling, Kakak? Kepiye ngendikane Bapak Resi Malang Susah? Yen ketarane murid lan murid ora kena sampean tresno Kakak. Dasar kok sampean condo kaya ngono. Nanging kowe jenenge kowe eling. Sesuk ana ing Pejagung. Kalebu sesuk sing kinasih. Ana ing ngersane Bapak Resi Malang Susah iki apa sih? Lamun tok aku ndadok bloko wae. Kakak Joko Warono. Terus ya pasti lawan. Mula aja mbebitung jroning atiku ya. Ora saku mbok mek bojo aku mau. Wiwitane
Candrawati lan kowe Candrasari. Piye Kakang Joko Warono? Coba upama kowe dadi aku. Gedhe tresnamu marang wong lanang liya. Lamun to ora ditampik kepiye rasane? Mesti wae ngono kan. Tan bedane apa sing tak rasake? Nalika aku keprungu ucapmu sing pungkasan, kowe ora kasedu nampa tresnaku. Atiku pindhane ring ujit-ujit. Kaya dene piring kang bentosa ana ing watu kang ireng. Ajurmu mula saka kuwi aku njaluk tulung kadhe banget. Kurangku apa? Aku iki kadang Hadipati ana ing Kadipaten Penarukan. Bondo donya mah tumpa-tumpi tumpu untung. Sabar kowe gelem nampa tresnaku. Waton jagat iki ana. Penjalukmu bakal tak udanani. Kakang, kabeh kuwi magepokan karo uripku. Iya. Lamun aku ora tresna karo sampeyan, njur kepiye nggonku nglakoni uripku omah-omah karo sampeyan. Mesti wae aku ngrasake urip sing nelongso, Kakang. Candrawati Tanjungsari. Pancen wiwit sepisan tak trerepa tak nuripih pindhane kaya dene wong edan tinabuhan. Anggonku ngemis-ngemis katresnan karo kowe. Kudune mawas, aku lanang. Kaku aku iso apa meneh lemes kowe iso. Tak reweng kaya ngene bobote aku ngemis kelawan kowe supaya kowe welas kelawan aku, supaya kowe gelem nampa tresnaku. Nanging tundone apa, he? Tundone apa? Tundone kowe ora gelem nampa tresnaku. Apa mengko aku tegelan mentolo kelawan kowe? Tak blejeti nyampingmu, yen kowe nglegeno kelakon tak kakai. Kakak, sampean ki aja mikir diri pribadimu dhewe, Kakak. Kok ya sampean ngeloso karo aku. Sampean meksa nembung tresna karo aku. Ning nyatane babar pisan aku Ora idep, ora idep. Tresna karo kuwi. Saiki aku njaluk pawangsulan sing gumathok. Kowe gelem nampa tresnaku? Apa aku tegel mentolo kelawan kowe sakrono iki? Aku mau Kakang. Ora suti, Kakak. Gelem ora? Panjenengan niku lah napa? Kula niku dereng rampung anggen gladi adi Candrasari Candrawati, Bapak. Gladi tang gladi. Nembe kewawon niku ulah gegladen. Sik. Aku bareng dibreki cah loro. Pripun? Iki mau ana swara makdis. Apa nek? Sing nyuwara Mateni wong iki apa, Bapak? Niku napa, Bapak? Pecah sitok iki piye? Ngajar. Nengesan karo wong tuwa kok. Ora to. Padha pating blengok jerat-jerit ki ana. Niki lho, Bapak. Tumindake Kakang Joko Warono, Bapak. Nggih, Bapak. Kene, Ajar kalian kula. tumindak apa? Kula niki badhe dipun prawoso jare kula dodol-dodol, Bapak. Iya tenan ta piye? Atul piye? Loh, bukti nyata, Bapak. Pokoke kula dicebleki. Warono. Nggih. Bener kowe tumindak arep nawasa Candrawati Candrasari. Klentu. Ampun gampil pitados kalian aturi Adi Candrawati Candrasari. Menawi panjenengan dereng ngertos jrentrepun kados ngaten. Nalika kula nimbrung anggenipun Adi Candrawati lan Candrasari gegladen. Menika rumas lumrah badanipun. Napa kula lepat menawi kula bebantu kalian Adi Candrasari Candrawati merga lumrah kula pijeti. Menika tenanipun nyuwun pijet Bapak mboten kula prawoso. Mboten ampun percaya, Bapak. Warono. Nggih.
ora susah kowe selak sakabeh tumindakmu. Aku luwih dening waskita. Aku go ngerti kanthi mripatku dhewe ora nyilih mripate liyan. Yen to kowe mau arep ngakai Candrawati Candrasari, mergo kowe ngarep wis lakon nembung seneng karo Candrawati Candrasari. Nggih. Boten wonten ginanipun menawi sedaya kelawau kula tutup-tutupipun. Nah, lak kaya ngono. Nah, sarene malah dapur kaprasang yogi panjenengan dirawuh wonten ing papan menika. Iras pantes kula badhe nembung dhateng panjenengan. Kula nyuwun lilahipun Bapa Resi Walang Sungsang badhe kula bacetaken. Kula badhe omah-omah kelawan Adi Candrawati lan Candrasari. Lah ade to Bapak? Iya. Ajar tumindake. Warono, Nggih. apa kowe lali? Nalika sepisanan kowe digurukake kelawan Kang Masmu Tunggul Wulung. Ana ing padepokan Mejagung. Kowe kudu ngudi bab ilmu Aji Jaya Kawijayan, ilmu kejadukan. Mongko aku wis kandha siswa ing Mejagung lanang lan wadon iki ora kena padha nganakake andon katresnan. Kula ngertos nalika Kang Mas Tunggul Wulung sowan ngerto panjenengan pamrihipun supados kula manyiswa wonten ing Mejagung wonten kersa panjenengan. Nanging Bapa wiwit biyen ngantos sakniki kula bodho panjenengan pinteraken bebasan panyuwun kula jimat kemat Jaya Kawijayan guna kasantikan ingkang panjenengan gadahi sampun panjenengan lunturaken dhateng kula. Pila saking menika kula kinten sampun buntas menawi kula manyiswa wonten ing kersane Bapa Resi Walang Sungsang. Pila saking menika Bapa kula nyuwun kanthi sanget mboten ateges kula badhe ngwanguwahi pranatan-pranatan wonten ing Jagung. Panjenengan pun kula anggep pinangka tiyang sepuh kula piyambak. Kula nyuwun lilahipun kersa Bapa Resi Walang Sungsang paling lilah kalian kula supados kula bebojoan kalian Adi Candrawati lan Candrasari. Cukup. Warono, teges kowe bakal orek-orek jeneng padepokan Mejagung. Wis sengaja ngrusak tatanan ana ing padepokan Mejagung. Mula kanthi kiyen kena ndak elikake sepisan neh aja mbok bacutke. Nggonmu kepengin ngepek bojo Candrawati Candrasari. Menawi kula mbacut kados pundi Bapak? Yen kowe bacut mengko bakal ndak aturke kadangmu. Pisan. Lungkap kaping pindho, aku ora sudi duwe murid kowe kudu minggat. Menawi kula menika kirang trapsi kula sampun wani nerak wewaler wonten ing pertapan Jagung. Nanging ingkang kula suwun Bapak, ampun panjenengan seblataken kula saking pertapan Jagung jalaran kula tasih betahaken panggala wedah panjenengan. Sedaya kula namung kula nuruti obalipun nafsu. Sak temah kula mboten saged ngendhaleni hargarene kanapson menika. Mula bab iki aku iso lan gelem aweh pangapura kelawan sira wadon. Aja nganti mbok batutake tumindak. Kajaba saka kuwi. Ngerti yo. Anane kowe digurukake ning Mejagung. Mergo Kang Masmu Dipati Tunggul Wulung iki ndarbeni gegayuhan kang luhur. Lantas kula dipun sesuaken wonten kersa panjenengan. Kang Mas Hadipati Tunggul Wulung anggadhahi gegayuhan ingkang luhur. Bener. Lajeng kinten-kinten menapa gegayuhan kala wau? Sepisan gegayuhaning Kang Masmu kepengin balekake kajayan ing Kraton Majapahit sepisan. Dungkap kaping pindho, Kang Masmu kepengin ngowalake pemerintahan saka ing Kasultanan Demak Bintoro, kepengin mandiring pribadi. Luhur menawi bubudanipun Kang Mas Tunggul Wulung kados pekaten. Inggih. Inggih, kula sarujuk
lan kula jumurung kalian lekasipun Kang Mas Hadipati Tunggul. Kang Soan. Bagai menang pranatan saking Demak Bintoro. Wela. Kang Mas Hadipati Kang Mas Yayi Joko Warono. wilujeng sakrawuh panjenengan wonten ing pertapan Mejagung mriki Kang Mas. Basuki Yayi. Bopo Walang Sungsang. Nak Mas Dipati Tunggul Wulung. Kula sampun dumugi wonten ing pertapan Mejagung. Kula nyuwun medal, kula badhe mirunggan kalih kadang kula Joko Warono. Ndak lilahi. Atus mekaten nyuwun sewu. Iya. Yayi Joko Warono, Kang Mas Hadipati niki. kepiye undak-undakanmu anggonmu ngangsu kaweruh ana ing pertapan Mejagung. Menawi Kang Mas Hadipati miterang perkawis kewajiban kula sak sampunipun kula dipun sesuaken wonten ngersane Bapak Resi Walang Sungsang. Iya. Kanyatan wedal menika datan nemai rupitu. Menawi panjenengan sampun mangertosi undak-undakanipun. Iya. Hartamtu ndamel bingah manah panjenengan Kang Mas. Contone piye? Guna kasantikan Aji Jaya Kawijayan oleh Belorogo. Kula kinten sedaya ingkang dipun gadhahi Bapak Resi Walang Sungsang sampun dipun lunturaken dhateng jiwa raga kula Kang Mas. Dibacok melolok, Dibacok melolok, dibedil mencicil, tuwi bantal, ngorok. Ampun ngoten ah. penggawe anem kawit cilik, tuwi bantal, Tegesipun sinasa kula menika nyeswa wonten ing Iya. kersane Bapak Resi Walang Sungsang. Menawi mangkenipun penarukan tuh payu-payu kula ingkang dados benteng. dadi senopati penarukan. Kula sagah Bagus. Bapak Walang Sungsang. Nak Mas Dipati Tunggul. Rumiyin kula nate saparembuk kalih panjenengan. Kula madheg adipati wonten ing penarukan menika lilah dalem sinuwun Prabu Brawijaya ingkang rikala semanten. Majapahit bedah Bintoro Demak madheg. Kula lungguh sigrang sira tumpang wonten ing penarukan ancik-ancik wangkene pahlawan-pahlawan wonten ing Majapahit. Kula badhe wal saking Bintoro Demak. Kula badhe mangsulaken kajayan wonten ing Majapahit. Iku pratica panjenengan kados pundi, Bu? Ya, Gus. Nggih. Cocok ateges sira. Iki ora ilang-ilangake palimermaning Prabu Brawijaya ing Majapahit. Nggih. Pancen kudune sira kudu balekake kajayan Majapahit. Mula Nak Mas Dipati. Nggih. Aja nganti wong-wong Kasultanan Demak Bintoro tumekon panarukan rayogane utusan Kadangmu Warono. Ngirit bergadaning prajurit ing Kadipaten Penarukan ngluruk perang ana ing Demak Bintoro. Dados panjenengan sampun pitados kalih kadang kula Joko Warono ingkang supados madheg senopati merangi wong Bintoro Demak. Kaya ngono. Menawi mekaten ing dinten sakmenika kula ngadani pupuh Adipati Penarukan Tunggul Wulung Mbalel. Kang Mas Adipati Tunggul Wulung. Joko Warono. Menika ingkang kula antu-antu benjang menapa Bintoro Demak saged panjenengan brukuhaken panjenengan jumeneng ratu ning ratu wonten ing tanah Pulo Jawa. Mula kang saka kuwi Yayi Joko Warono. Kados pundi? Nitya joli jempono lan kinandilan dedama mangkat dadi senopati perangi wong Bintoro Demak. Kambang lan wijang kula nampi dawuh kangge lesuk menika. Pamestinipun Kang Mas Hadipati ingkang kula suwun mugi-mugi pikantuk karya. Pangestu kumbanyu mili kelawan sira Yayi. Apa? Ya, Sumangkai sikil kula saking pertapan Mojokerto. Ampun kasupen lilah panjenengan pamuji panjenengan ingkang kula suwun. ngandhokake tansah kales ing sabikala sira oleh kamenangan. Adi Candrawati Condosari pamuji mojo kendhat nyuwun marang kanjeng Gusti supaya entuk kan.
Bila saya menika Mas, monggo keterangan pirsani piyambak. Kridanipun Warono tanding kalian tiang pengen wae. Ojo negakake marang kadangmu Joko Warono. Lajeng ira kudu napati sapa. Mengko sak tungkapan meneh aku uga bakal nuwun tambahi pangestu. Dondro akilan sira to. Iki ana kalodhangan mungguing kowe bocah sakarone. Kowe melu sabyantu bawan nak Mas Adipati Tunggal. Ngadepi Senopati saka Demak Bintoro. Tidak Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten pengumuman dari masyarakat Desa Plosorjo, nggih, karena ramainya pengunjung pada malam hari ini, kula suwun sing beto yang bawa sepeda motor, coba dicek sekali lagi dari tempat yang sudah tadi diparkir, nggih. Karena di lain tempat sering terjadi kehilangan sepeda motor. Matur suwun informasi sementara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Prajurit ono ing penarukan wis siaga ingkang. Sedaya prajurit sampun satata. Wirang bergodo sing kok irit nderekke lakuku tumuju Demak Bintoro. Sekawan bergodo. Bagus. Pepeng kowe nganggo gelar apa, Peng? Samenika kangge gelar emprit pineduk. Kowe prajurit pedang minangka andhanmu apa siaga ingkang? Sampun sumadyo. Yen prajurit panah piye? Sapunika sampun sumadyo. Prajurit ombak sampun soko pancen nyoto ora ana sing nguciwani. Ora ana sing tak pitaya mbudalke prajurit penarukan ing jaba kuwi. Bebarengan cumangkah tumuju ana ing Demak Bintoro. Para Tangkowo. Siap siaga makanyo. Ngesti sanjata lumaksana magita-gita. Tajo! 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 Labuhono Kadipaten Penarukan nganti puncate jawab. Aja tumuli bali nang Panarukan, lamun grong rukuke Demak Bintoro. Anjo! Anjo!
tau ngerti bawongan iki. Apa ora kleru yen to iki? Geleng-geleng. Doronggong Prabu Semi. Ora kleru. Gagah Temenggung pitekso Prabu Semi. sandang penganggone saora besus. Yen ora kleru pandumuku kaya Joko Warana. Mboten lepat kula pun Joko Warana. Kok padha pepak andher baris petis ana ing tapel wates panarukan iki jenenge ana apa? Pancen kula dodolan kula temoho. Prabu Semi. Mboten badhe kula tututi meneh. Lamun to dina iki Adipati Penarukan Kang Mas Adipati Tunggul Wulung mbalelo saka kasulan Demak Bintoro. Balela. Joko Warana. Piye? Teges balela kuwi tembung kasarane bakal mungsuhi ana ing Bintoro Demak. Ora kleru. Kamangka Kadipaten Panarukan kuwi mung andhan ana ing Bintoro Demak. Mula saka kuwi yen kena tak elekke aja nganti kok bacoke antaraning Panarukan lawan Demak iki padha derdah. Prabu Semi, yen to ngandhake Penarukan kabawa perintah ana ing Demak Bintoro iku kleru. Mergo Penarukan kae peparing dalem Siron Prabu Brawijaya ana ing Kraton Mojopahit. Bener. Tanpa guna nyembah lamaane wong Demak Bintoro. Mergo Mojopahit dina iki wis bubuk. Arep balik-balik lo ana ing kasulan Demak Bintoro, mung pengen balikke kajayan ana ing Kraton Mojopahit. Mula sawi Prabu Semi. Nganti aku ngirit perangane prajurit. Nganggo bala pira-pira wae. Tak nggung gempur ana ing Demak Bintoro. Yen to Demak Bintoro brubuh warata lawan lemah. Penarukan sing dadi punjere pemerintahan ana ing tanah Jawa. Joko Warana. Yen kena tak ndakake sepisan maneh. Yen to kelakon Panarukan bakal rusak ana ing Bintoro Demak, emano kae sawangen anak padha yatim piatu mergo karena ditinggal mati wong tuane. Bojo akeh warondo. Mula saka kuwi aja kok bacut kake nggonmu kepengin rusak Bintoro. Jir Basuki kudu mawa Prabeya. Basukine Kang Mas Adipati Tunggul Wulung dadi ratu. Prabeyane kawula cilik. Mula soku he Prabu Semi, lamun to kowe dadi kepalangku bakal sempar tak Bakal wani kowe kelawan.